In teh. Iya Sam. Walah si in. Seliramu ku tak WA, tak telepon ku ganti. Ana apa seliramu in? Apa seliramu cemedaan? Oh lah yo gak apa-apa in. Wong medaanmu yo berani sing lanang. Yo gak apa-apa in. Teh. Nek sekolah medake gak sak kandel-kandel wong lanang udah kandel. Ya ben ayu. Heeh, medaan kandel ben ayu. Ya tobat. Yo in, ayo budal in. Ayo. No kayen yo in. Kok nek ana bakon ae dileren in. Ayo mampir yo. Heeh, golek bale maksude. Aku yo pingin. Tapi wis ruwes sih diresi priya iki. Nggon mari dipete priya iki. Wis gak apa-apa. Warung kecer yo ngono warung kecer iki. Warung kecer iki sagon-gon pokoke sing penting kecere muni. Cer ngono ae. Ayo bujang, Dik. Inteh. Ya sampe. Bojoku brayo. Apa inteh Apa kowe tresna tenan oh inteh piye kok sampe tresnaku
ya wis tau hukum